Nata bakal tak pek sedulur Sinawati. Menawi jalan kula pundhut garwa. Menawi wonten kula dadosaken dulu. Betel. Oleh undetel tata. Aduh nang ali hotel. Adus nek kali ngombe pil, nggo borokan Joko Kendhiri borokan. ARY Channel Gunung Kawi. Bandul kabagian ngunjukake rasa syukur ana ngarsaning Gusti Dat ingkang ngurwengdat mengiki awake dhewe timbalan dene brayat lapisan masyarakat ing Tumpangrejo ing desa Kebubang Kecamatan Wonosari Kabupaten Malang. Iya ngaturake
panuwun sarta syukur kan kunjuk ana ngarsa dalem Gusti kang karya jagat. Sholawat saha salam ora liwat kita unjukake marang baginda Rasul Kanjeng Nabi akhir zaman, baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sing wis kita antu-antu tansah kita percaya besok syafaate bakal njurungake karo kowe marang kasuwargan jati. Iya. Uga ngunjukake rasa panuwun marang panjenengan Ibu Kepala Desa, Ibu Mujiati. Wah, yantune jan kawis tinggal bergas, kawis tinggal kebak kawicaksanan no. Iya, didongakake no. Ayo panjenengan Ibu Mujiati tansah bisa kuwawa sarta kuat ya kuwi dadi juru kemudi suh utawa tali ning para warga masyarakat ing Kebobang kene. Iya, Nduk. Disartani ya kuwi Sinom Kalijodo. Iya. Kejaba saka kuwi tak aturake gunging panuwun kunjuk panjenengane Bapak Kasun. Heeh. Bapak Kasun sing wis ngaturake gunungan karo awake dhewe. Iya. Uga kepala ketua panitia bersih desa Kebobang kene. Uga para anggota no. Iya, kaya dene panjenengane Bapak utawa Bapak Haji Bapak Hadi Swito. Kan catetane ilang iki lho. Iya, mau wis tak cateti tirik-tirik. Tak keri ning kono. Uga segenap kepanitiaan mulai dari ketua nganti seksi diaturake iki mengko uga sawetara diaturi pisusun tetembangan sinden sesendonan muga-muga kena kanggo srana jambining sayang anggone wis ya kuwi leladi baik untuk para pemerintah suksesi mohon maaf desa iki. Ya, nanti kita lanjut lagi. Terima kasih. Ojo ireng, ojo damreng. Ya, kacoknya dinteknya. Supaya lestari
karo sedulur kula nang Mas Budario, Mas Rio Huda utawa Mas Budario. Sing sore mau wis mampir ke aku karo kowe. Enek panyuwun yo. Apa iki kok dibanjutne lali janjine? Gendro Rahel ben jeneng ya lali janjine. Endel. Ya, banjutke. Panjenengan dirawuhi karo Adimas dalang ing Gunung Kawi, Mas Wahyu. Nggih. Ketokno apa kuwi kelihayanmu. Kelihayanmu. Insyaallah muga-muga ditanggap karo Mas Wahyu. Amin. Wis matur suwun Mas Wahyu rawe. Lan kanca-kanca nggih. Mas Wahyu, mohon diperkenalkan, nama saya Rahel. Ngomong ngono. Mas Wahyu, perkenalkan nama saya Rahel. Dari Pogace. Ihi. Kalau ihi ngono dadi niki kan suatu kemanjaan, suatu kemesraan ngono. Iku kemanjaan. Saya dari Pogace, Mas Wahyu. Ihi. Ya, maksudnya.
kejaba ingkang saka kuwi Nduk, momentum utawa momentum bersih desa ya kuwi nunjukake rasa syukur awit jroning setahun iki anggoning para warga makarya nindakake pakaryane kaya dene anggone tetanen, anggone candhak kulak dol tinuku, anggone makarya ana ya kuwi sakabeh ing kabisane iso murakapi kanthi pengarep utawa pengajap muga-muga tahun ingkang bakal dilakoni temen lho ndelok tanggane sugih ya ta atine lara ketok tanggane iso tetukon umpamane kendaraan roda 2 ngono kuwi prengat-prengut gitu sledat-sledot menjap-menjep petutat-petutut ya ta iya ketok tanggane iso apa omahe paribasane diwenehi pager atine dongkol geblak semaput sebab atine kebak yo reget ketok tanggane iki iso tuku parabola mlayu nyang apotek dhek tuku paramet sebab atine lara gulung komeng nyawang karo keberhasilan orang lain kuwi atine sakit lho iri drengki srei terus jahil pamane tanggane duwe warung tanggane noko ketok warunge laris ketok tokone kepayon golek dukun ilmu hitam dijarai tokone buka nanging uang utawa konsumen sing liwat ning kono nyawange tokone selalu tutup dodol panganan mateng paribasane ya toh sego bar dintas saka dandang nyatane diler moro mambu jangane tas dintas saka panci moro-moro diler ana piring akeh sate oke lho kedadian kaya ngono kuwi sebabe kaya ngono kok kowe ro lah kuwi kerep dijaluki tulung lho karo wong-wong ngono pripun to Mbak Cangi warung kula ketoke iki buka jane kula buka tapi iki wong-wong sing liwat ning kono ki ora tauan kowe dukun wi ora lho ya sebatas wong ki lek nulung yen to dongane iki dikabulne ing kuwasa kuwi mau mesti duweni rasa welas asih iya wong iki ya kejaba ya kuwi ngresiki lingkungan masyarakat sing saka ya kuwi mau sang rasara ya kuwi ngresiki ati manduki wis dienekne pengajian mula ingkang kaya mengkono kanthi panjenengane Ibu Mujiati kang minangka dadi ya kuwi tali dadi suh ya ta keprabon ing kebon agung ya Bobang Bonagung ing Bobang kene muga-muga iso sepulur wekasan kanthi kepemimpinan beliau Bobang utawa Tumpang Rejo Pekasan dadi desa sing guyub rukun ayem tentrem baldatun thayyibatun warabun ghafur amin amin ya robbal hasbunallahu wa ni'mal
Ya Mas, Kadran, Padang Pasir. Minangka dadi tetenger utawa dadi adaning adicara ya kuwi bersih desa ing Bumbang kene. Jroning wulan Juni akeh peristiwa sing magepokan karo tata kenegaraan kita. Apa wae? Kaya dene ya kuwi wanci wingi ya kuwi minangka dadi tonggak sejarah hari lahirnya Pancasila. Oh iya. Pancasila negara kita ingkang beragam suku bangsa ya, mulai dari ras, golongan dan juga agama, kebinekaan ingkang dumadi ana negara kita bisa manunggal, bisa dadi sawiji awit saka dayane Pancasila. Siji, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, yakni persatuan Indonesia. 4, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Iya. Ulang Juni uga didadekne momentum minangka dadi tonggak sejarah ya kuwi hari Bung Karno. Iya. Mula kang kaya ngono Nduk, wengi utawa wanci kang mirunggan ing wanci iki sadurunge awake dhewe ngaturake ya kuwi sinden sesendungan lagu-lagu minangka dadi pilihan utawa request para pemirsa dan pendengar. Ayo kita sajikan bersama-sama, yuk kabeh wae sing nom-nom iki sindene sing padha anu piringe diselehne dhisik. Mars Pancasila. Ya. Senajan wulan Juni kita jadikan sebagai tonggak sejarah hari lahirnya Pancasila sebagai manusia ya yang beradab, manusia yang patuh pada tatanan hukum di Indonesia. Marilah kita selalu berpedoman kepada Pancasila sebagai yang fundamentalis dasar
uriping awake dhewe berbangsa dan bernegara. Iya, atur ki apa? Munggah orasi Bung Karno dibacotake lagu 45 dan lagu-lagu perjuangan Mars Pancasila. Yo. Hai anak-anakku, simpanlah segala yang kau tahu. Jangan kau sampaikan sakit dan derita kepada rakyatku. Biarkan aku menjadi korban, asalkan Indonesia tetap bersatu. Semua ini kulakukan demi kesatuan, keutuhan dan kejayaan bangsa. Jadikan deritaku ini sebagai saksi bahwa kekuasaan presiden sekalipun ada batasnya. Karena kekuatan yang langsung hanyalah di tangan rakyat. Dan di atas segala-galanya hanyalah kekuasaan Tuhan yang Maha Esa. Merdeka! Yo, gimana? Yo, gimana? Kalau senajan ta wulan Juni lagu-lagu Mars Perjuangan pancen ya patut kita aturake. Ya. Kejaba ingkang saka kuwi nduk awake dhewe wengi iki go dirampungi dening pemunden ing Pakesaji.
Panjenenganipun Bapak Edi, Pak Ramon, Pak Malik. Iya. Kepareng nimbali aku karo kowe besok tanggal 19 Juli. Ini cateti cah, tanggal 19 Juli. Awake dhewe tinimbalan meneh yang gor utawa gedung olahraga utawa gedung bulu tangkis Jalan Brawijaya ing Pakesaji. Uga ngaturake gonging panuwun iki saka panitia. Katur Pak Dalang saking Ibu Kepala Desa Ibu Mujiati dan panitia nyuwun gending 1 kepiling 2 tembang kangen. Matur suwun. Nggih. Matur suwun. Monggo ingkang badhe request katuran nyerat. Karena malam hari ini saya tidak pegang HP, terus mohon ditulis saja. Syukur nek enek sangune ngono cepet goreknya. Iya. Uga tak aturake para sedulur-sedulurku sing wengi iki nderek mirsani lewat streaming YouTube channel Ki Gendeng Ardianto ing Leladan Sulawesi. Sedulur-sedulurku ing Leladan Gorontalo. Ada Ibu Mbak Mur tapi Mbak Aryani Sekar gawe Mas Sigit. Ugi Sivitas Akademika ing UIN, ing Universitas Islam Gorontalo, Islam Negeri. Ana meneh ya kuwi sedulur ingkang mapan ing Taloditi, ya kuwi Bos Mas utawa Bos Tambang, jenengane Bapak Sugianto Saimin, Mas Sukidi Saimin, uga Ayahanda Supriyati Ahyu, Kang Mas Bagio, Mas Bapak Komo Markus, tak aturake. Uga anakku lanang dalang ing Gorontalo nduk ing Gandasari. Oleh Kevin Aditya Prabowo. Uga anakku lanang Kasim. Uga para presiden-presiden ing Gorontalo mengiki do mirsani lewat streaming. Ya. Uga nduk ing Leladan Sulawesi Tengah. Ning kono ana sedulur Mas Sipur. Mbah Meslan. Ing Toili juga. Kemudian Pak Eko, mereka awake dhewe kerep ditimbali ana Leladan Sulawesi mula apal lho. Awake dhewe tinimbalan ning kono nyetak ya kuwi para pelatih-pelatih seni budaya awit ing Leladan Bumi Transmigrasi akeh nampa bantuan wujude alat-alat gamelan. Mulane muga-muga awake dhewe nalika sowan ana ing bumi Selebes iso mekarake budaya. Budaya kuwi mau ngrembakaning jiwa seni ingkang endah utawa kaendahan ingkang mijil saka lha kuwi pambudidaya ingkang metu saka ati. Iya. Kula matur suwun banget para sedulur-sedulur kanca dalang sing mapan ana ing Bubang kene. Kejaba kuwi mau Mas Wahyu, uga ana Mas Bagas. Iya. Uga panitia Pak Sugeng matur suwun sanget. Pak Sugeng. Ya sauntara nduk awake dhewe wengi iki nggawa cacah waranggana utawa widuwati cacahe 7 8 karo sing remo mau. Ya kita aturaken hadirin yang berbahagia. Akan kami tampilkan para biduan-biduan biduanita kita yang malam hari ini turut menyaksikan dan memeriahkan acara pagelaran pentas wayang kulit dalam rangka bersih desa Bubang, Kecamatan Wonosari, Kabupaten Malang. Dari sebelah kanan saya sendiri, siapa dia? Kita tampilkan presiden kami dari Kota Donomulyo Malang, Novi Santoso atau Novi Nolasa. Ini merupakan presiden andalan kami, juga merupakan artis cantiknya Jawa Timur. Biasa disebut Mbak Novi Mongso Subali. Wonge ora sepiro susune sak bal poli. Kemudian kami hadirkan presiden kami ini dari kota Kecamatan Tumpang, Kecamatan Talun. Siapa dia? Dia adalah Ibu Sri Tuanti Rafika Putri. Menika sinden kula sejak zaman Nabi Musa sebenarnya.
Oh iya. Ibu Sri Tuanti. Terus juga kami hadirkan yang presiden nomor 3, ini adalah istri saya sendiri. Ini merupakan ibu negara. Ibu negara yang setiap saat niki memarahi saya. Iya. Sok nyelakui iki. Soalnya kadang-kadang ngelabrak uang ya iki. Ngelabraknya kan lewat HP, orang kok lewat. Antine apik, suci kok ya. Oh, suci ya. Suci ya, susunya sak panci. Selanjutnya siapa dia saudara? Kami hadirkan juga presiden kami dari kota Talun. Dia adalah Mbak Fiska Rahmawati. Ini merupakan presiden juara yang beberapa kali meraih kejuaraan dalam bidang panem bromo mocopat maupun sindena. Mbak Fiska Ramadhani dengan hidung sayup-sayup sampai, kalau mencium hidung belum kena batruk sudah sampai. Selanjutnya kami juga tampilkan ini artis cantiknya Jawa Timur, merupakan presiden kami dari kota Welingi, Kabupaten Blitar, Mbak Ayachan. Ayachan dengan sekarang ini Mbak Ayachan mengikuti grup atau paguyuban Perbakin Persatuan Bathuk Kinclong, saudara-saudara. Mbak Ayachan merupakan artis cantiknya Jawa Timur. Beberapa saat yang lalu menjadi foto model di Bali dengan yaitu model pakaian bikini. Kangge pakaian bikini. Iya. Bikini maksudnya bikinan rumah sendiri. Dan selanjutnya kita juga akan tadi kita tampilkan Mbak Rahel, Mbak Christine Rahel dari Pogace. Walaupun SMP tapi kelihatan penampilannya sudah begitu tampak dewasa. Ini sinden kelihatannya kecil tapi sudah tukul, saudara-saudara. Sinden wis tukul, kemperbung ngono lho, maksudnya iki karepe iki wis tukul. Selanjutnya kita juga tampilkan presiden merupakan artis cantiknya Jawa Timur, idola remaja masa kini. Adik Talia dari kota mana, Dok? Oh, dari kota Sulu ada. Hadirin memenuhi atensi dan request Anda, segera kita tampilkan. Siapa dia? Inilah adik dan biduanita kita, Talia, dalam lagunya Tembang Kangen. Ayo cok, spot itu. Selamat malam, Dok Talia. Selamat malam. Selamat malam. Dok Talia tasik sekolah nopo sampun free? Masih sekolah atau sudah bebas? Lah masih SMP. Oh, SMP. Sama anak PKL. Sama anak ping tunggal. Oh, nggih. Sudah punya suami atau belum? Sampun. Alhamdulillah. Wis, semoga tidak ada sama nonton Buntul Tes Tunggal. Oh, semoga tiada fitnah di antara kita. Pribun malam hari ini kemeriahan sing panjenengan saksikan bagaimana Mbak Talia? Jangan sangat luar biasa niki wau. Alhamdulillah malam hari ini pekerjaan sampean enteng iki ra barok. Nggih, jan tenanan niki wau. Enak jan. Begele sampean utuh. Nggih, utuh niki. Badan berwakal. Nggih. Iki dipirsani karo panjenengane Mas Wahyu dalam Gunung Kawi yang kondang jan ganteng. Wis jantune niku.
Jos, terima kasih Mas Wahyu. Lagune minangkani pamundhut saking Ibu Kepala Desa ya Nduk Cahayu. Nggih, napa niku mau Tembang Kangen. Nggih, tembang kangen. Hadirin yang berbahagia, kita tampilkan Thalia dalam lagunya Tembang Kangen. Dados.
sanging Gorontalo Mas Kevin ngersakake ya kuwi Sriuning. Dari hamba Tuhan nyuwun salelagon ijo-ijo kasembon matur suwun Mbak Ibu. Sing nembang niki Novi. Oke, terima kasih. Dalu menika ingkang ngaturaken ijo-ijo kasembon. Kula urutaken rumiyin. Menika anak kula wadon saking Leladan Plingi Kabupaten Blitar. Sapa? Oh, Yesus kan. Ayah sakit. Nek dan Pak Mundut ing salajengipun Sriuning ugi wonten ingkang ngersakaken gubuk asmara. Gendro ayah. Kula suwun ngaturaken gubuk asmara pamundhut saking warga Kelayatan Pak Suwadi ingkang wonten ing karo Tole Yoga ing Rumah Sakit Saiful Anwar. Oh nggih. Ya Rumah Sakit Saiful Anwar Tole Yoga. Uga Pak Warsito ing Leladan Sidodadi Gorontalo, Pak Insinyur Warsito. Tak aturake ya kuwi gubuk asmara. Hadirin yang berbahagia, kita tampilkan ayat cantik tersebar untuk Anda. Yuk. Doa ayah, malam hari ini sungguh meriah sekali. Perasaanmu piye? Bukti Pak, malam hari ini meriah. Meriah sekali. Meriah. Kabarnya awakmu tas kon Bali dulu. Kabar saking pundi Pak? Yes. Jadi artis dari nenekah foto model. Artis apa Pak? Majalah Dewasa. Wah ya Allah Pak, aku lejek balita. Oh. Sido karo cakai gitu ya. Sido lah. Kapan Dok? Nawa? Kapan? Alah, jelas lulus Pak. Ya sak tungak-tungak sing rukun lo ya. Tidak kelain hati tuh bisa. Nawa? Gak kelain hati. Buatan Pak, aku cak setia. Oh. Siapa? Siapa ini? Iya, setia. Ya wes coba. Lingkar nyingkur. Ya coba Mas Fendi gini-gini. Lolo lalo. Ya. Lingkar nyingkur. Wewe tane nyingkar nyingkur. Ayah. Dalam. Biar awakmu karo penyaronnya apa ora duwe suatu komitmen. Sarane sendiri lho, Pak. Sarane sendiri Sing sini. ting ting tong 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 ini. Aku malah elek komitmennya ada sing ngendang lho, Pak. Lah tapi sing kendang wis poel lho, Bro. Justru ku ya komitmen. Oh. Heeh. Belok kanan maju jalan apa lurus saja? Apa, Pak? Aja ngono lho, ayo dititikne lho tenang.
Aja ngono. Ya, terus ke. Ingsun yen kemutan lalampahan kang kahuri tresno tulus nadyane bekas moro
Uga ngaturake panuwun sedulur lanang ing Lesan Pura Malang. Mas Pirsa Sunanto. Mas Pirsa. Kareng wengi uga mirsani lewat streaming. Uga Pak Supadi ing sono wangi ndi Ampel Gading Malang. Nggih, matur suwun sangat Pak Supadi. Ugi Pak Dodi ing Sido dadi Kedung Rampal, Pak Budiari ing Sendang Biru Kabupaten Malang. Nggih, matur suwun sanget. Pak Jumari Ibu Lasiem ing wah iya ing Kedung Rampal. Uga Mas Kepala Dusun Mas sapa iki? Mas Ardi utawa Mas Hardi ing Tambak Rejo Sendang Biru. Matur suwun. Mugi-mugi mangke sura kepareng nimbali Mas Dalang. Amin. Matur suwun. Nduk ana bintang kejora sing wengi iki uga nderek nenggani saka dulurku lanang Mas David. Arepe tak aturi ya kuwi engko tak kon jenggleng Fiska. Dalam Camping Gunung. Oh iya. Ya saurung iki ben fragmentasi, ngaturake fragmen cuplikan. Kaya ngapa fragmene Mas David dalam lakonnya Joko Kendil. Hadirin yang berbahagia. Mas David, ayo cuman karo Mbak Fiska, ya cuman. Lampahan dalu menika ngaturaken fragmen Joko Kendil. Joko Kendil. Dalu menika badhe katuraken Sanggar Seni Gemati ngaturaken fragmen Joko Kendil ingkang dadi Joko Kendil Mas David utawi Mas Luhur Cakya Wideksa. Dening Sekar Kedaton badhe katuraken dening Mbak Fiska inggih menika Mbak dados Sang Putri Dewi Widowati. Nalika semanten kocap nalika semanten para kadang pamriksa. Iki wis mulai masuk dalam lakon. Atmaja ing negari Parangkusuma nenggih Sang Dewi Widowati nembe adus wonten ing Sendang Kamulya. Kocap nalika semanten ical punang kalungipun kados menapa anggenipun sami-sami adus dipun tenggani kaliyan inggih menika Sang Dewi Citrawati ugi Sang Dewi Nawangsari. Rawan-rawan tangis rumaos gelo, rumaos kuciwa awit kecalan inggih menika wujudipun Mas Pices Raja Brana ingkang dados kekasih manah kados menapa pakudha rasanipun.
ilang Gusti. Nah, terus nganenge sayembara. Sopo sing bisa nemokake kalungku? Lek lanang bakal tak pek bojo, lek wadon bakal tak pek dia. Ayo, coba. Ketoprak kemati. Duh Gusti. Jadi pripun ngeten iki? Kula adoh wonten ing sendang. Kalau kula ical Gusti. Susah mojo kok ganter. Loh, susah. Penjiwai. Menangis. Terus pateng lho yo. Kayak sayembara. Yo, aku masak sayembara. Sopo bisa nemokake kamu? Yo aku pas sayembara. Ngadeg ngono karo mlaku rono, mlaku rene ora dikrok kaya wong lumpuh. Lho kan sedih lho. Oh iya. Sinten mangke ingkang nemokaken kalung kula menawi jaler kula ayo dite. Yen wanita bakal tak pek sedulur Sinarawati. Menawi jaler kula pundhut garwa menawi dan kula dasaken dulu. Joko Kendil kula kang mlaku rono. Jangan kan dile pundi, Pak? Kan iki. Kowe bungkuk kowe. Sik, iki digenane sik lah. Joko Kendil iki bagus apa cacat apa Cacat elek suarane melo, suarane melo. Suarane melo. Bindeng. Hindeng kan? Ah, bindeng ngomong-ngomongan kono-kono. Ah, hindeng. Oleh aku betel ala tata. Aduh nang ali lotel. Ayo nih. Aduh sekali ngombe pil. Oh. Kok borokan Joko Kendil borokan. Oh. Aduh kali rotel. Abenino awang utang. Guyu nganggo dhek. Piye to iki maksudnya? Wis sik, wis jawane sik Gresula. Oh, Rasulullah. Kelangan kok Wes kowe kene iki, kowe anake wong elek kaya ngene iki. Mencaci maki. Oh. Lo jujur no berani kula. Ngono, jujur. Kowe elek rupamu kaya ngono nyedek-nyedek aku. weh menengo. Meneng ora? Ya, ya. Kok nganggur? Aku udah derene. Ya, ada. Karena ambuku ra enak. Oh ngedan. Tunggu ya lek kaya ngono kan nyedek-nyedek aku ning kene iki lho. Rana. Oleh anggeli ora ukul, anggeli Apa iki? wet uri. Oh. Anggel wet uli, ora ukul. Unten-ten. Si enten-ten. Si pentel-pentel. Oh alah. Ape dulu diamu ora enak. Kerintane yo sik gosong kabeh. Sing cetha to. Aku minat jigo semi Joko Kendil. Wis meneng. Joko. Kolaborasi. Iki jenenge komposisi. Oh, emang ngomong apa iki? Kowe emang ngomong apa jenenge? Awe goblok. Apa? Goblok. Apa terjadi iki jane aku sing bener kok malah ngomong sing ra genah. Tumbas jeruk. Tumbas jeruk. Lah kula mboten Tantangan nganu. Napa? Pikirannya kan kotor. Kotor. Mak aku elek-elek ngene iki gawane dalang Ki Bagas lho. Siap. Endeng kuwi sapa terus kenalan to, kenalan. Kenalan. Nah, kamu endang lo. Ya. Anu maksudnya apa meneng sik. Masa aku gelem dicedek iki to? Ayo wong anu. Aja nyedak-nyedak aku. Empole diepole. Apa? Oh, Wong anu tak awang wadon kena srengenge saka kulon kowe kok katon hange glo. Apa jenenge nyambut apa wong ayu? jenengku Widowati. Jenengku Widowati. Bu, Widowati. wis ya.
Itu hati. Iya, Widowati. Itu hati. Ya, itu hati. Kowe mau ngomong apa? Mau ngomong apa? Omong apa? Kok entilku ilang mau ngomong apa? Kalungku ilang. Oh, alung. Iya, alung. Adon entil. Oh, ya. Alung ku ilang. Kowe mau ngomong apa Ikati? Alung ku ilang nanti. Aku mau adus sono kali. Adus kali? Iya. Alung apa? Terus dulur-dulurku. Kalau coba. Dewe. Dewe. Iya. Orang wedi cacek bulus. Ora. Kowe Jadi aku gelem goleki. pomo aku itu goleki alungmu. Ini mau itu. Pomo itu iki. Itu alungmu. Kowe lempek ojo aku. Mergo aku mau wis ngenane sayembara. Kowe sumpah. Kowe humpah. Iya. Kowe iso area hewo-hewo. Bakal tak goleki Widowati kamu. Bala oleh tak ulo kali ubu-ubu. Ora bakalan temu. Hajian temu, kaya odol-odol. Mati tak gondol tak anu. Ora bakal temu. Aku enggak. Anda ni, ayo ade, oleh tak. Au kok. Tapi Mbah Mantep bilang, gancange Cinalito. Sang Hyang Joko Kendhil nengaken cipta, nengaken Panca Indriya. Anut hayangane kayupun kaya liyep kaya ping ngaluyuk pindha sating sumena sumusupe rasa himantaka. Saka jroning tapa ana cahya wanter tejane ing tengahing toko tok. Indradi. Api. Apa ya lu? Alung unde lah. Alung ora unde. Iya. Hah? Alung iki jenenge akeh iki. Loh, Alung iki. Iya. Joko Kendhil. loh, Ya kowe kalungku Joko Kendhil wis nyembah. loh, Joko Kendhil. Tok. Nah, ini takkan ada gayu keseluruh kali nemoknya kalung hijau goyo-goyo. Aku maling bagus lah. Jancane Cinalito ana wisi ing Jawata. Joko Kendhil kasapun mega. Dadi bagus. Malih dadi bagus pasuryaning Joko Kendhil. Indradi, Widowati, wong ayu. Wes pengen to? Heeh. Loh, Terus mari ngono anu. Oke, nekel tangane cuas. Heeh, nekel tangane. jadi lu nang iku mau Pak. Iya ora apa-apa. Terus mari ngono, aku gelem kok rabi Joko Kendhil, Kakang Joko Kendhil. Nanging aku jengleng. Tangane ngono cekel. Tangane cekel. Wah, ganti bagus ya. Iya, dadi bagus. Ganti jolembung wayahe. Alah aja. Aja aku kok galpok. Kelemon. Galpok.
Ya Dororo, Bang Terus Gendil. sing ngomong, ayo. Kakang Joko Kendil. Ayo. Widowati. Kakang Joko Kendil, aku gelem kok rabi, nanging yen to kowe gelem utawa iso jenggleng aku nganggo kanggo jenggleng. Ayo, belajar. Joko Kendil. Kok Apa kakak? Aku gelem kok rabi. Terus nih. Pokok iso jengkleng aku gawe pangkur jengkleng. Gawean penak. Sing anyar musuh watu gawe candi gawe gapura kok gawe bocah sing lainnya kaya Rizal. Wah, Piye? emang bak pegawean jenggreng we kegampangan Ki Bagas dalam oye iki yo. Ya wis, aku nyuwun Pak Jero. Tintingane Mas, tinting ono. Apa nengi abang utang. Coba Kendil ngomong. Ayo, Kok? Ska. Ayo, bis, ben dijenggleng karo Joko Kendil. Saben. Ayo. Saben bengi nyawa. Terus mari ngono cekelen kowe nyedek rono karo nyekel. Kowe nyapa? Jare sing dijenggreng aku. Yo. Bulimbo. Ora. Ora ora iso. Ya wis. Kesuwen kok sampean. Ya, Kesuwen. Kaya romane sing kecekel kok romane ganti sing kecekel. Aku kan dapet Wes lah ingin ya. ingin nih bahasa apa lo ingin. Ya. Terakhir dibikin terakhir. Yo. Terus Saya. karo tangan iki dicekel kaya wong roman wis berpasangan ngono lho sing mesra ngono lho. Pit. Kok marah itu? Yo, ayo diajak itu. Piye jenggleng aku tekoni no terus di anu to. Piye jenggleng aku piye? Gak penak. Gak penak. Gak penak. Waduh. Gak penak. Gak kerasa. Penak Sing jono. sing ngecopraki ngono to. Oh, ngecopraki. Kata-katanya terlalu vulgar. Dan saiki Joko Kendil kentilaan iki kok Prandi. Lah iya. Lah iya. Wis sadolene teko aku iki to, Lang. Iya, iya. Dah. Iya. Pripun diajeng jenggleng aku yang minta ya bajing luncat kok piye? Kirang sekeco Kang Mas. Kirang sekeco. Nggih. Sekeco nang pundi kalih gadane Mas Jolo? Loh, malah dereng nate. Jeng kapan jenengan dicerai lho Mas Jolo? Jeng ben. Singo. Yo, lanjuke. Ayo, Nok. Yen mamaja Alon-alon ya, Nok. Rada ora mau nyanyi. ngomong karo jenengan dereng jamu to Kang Mas. Aku rong jebrotan wis. Beda. Dereng, Urung. dereng. Kowe kremehne marang pun kakang ya. Lha mboten ngrepehne wong kula niku jujur. Sadak kowe ora ngrasake apa sing tak rasake. Lan coba batutku. Kembang bayi weton Alon piye? Lon medok mat ora? Mboten tambah Tambah ngomong kaya mek il. wis nyil. Bayi. Lho, pripun jenengan nak Sing nyalek? ngowen.
Kowe ning aku wis nyil barang. Jenengan no masing marahi. Yo. Bacutno wong ayu. Bacutno. Pacita. Wigawati. Pun kakang bakal buka bakal. Ya, alon-alon bakal mas. Ya. Panas Pon saya, Eh? pon saya. Aku suruh rajamu. Panas sudah naling-aling. Minire tokno. Tapi gunung Balonku ada 5. Ya. Nadia Malah capek gunung. Sebab mereka kunjung di tempat go masyarakat. Go bang.
suwun. Sampun iki Mas. Nggih, matur suwun. Nggih, kula saged megan iki. Nggih. Nduk, yektine sing ana sing arepe diaturake kepiling muga ijo-ijo kasembut. Ku diaturake ning pitukan. Kripik gedang kripik telo lakone ben iso kecekel ya Mak. Ayo dibacutne lakone. Nderekake Yai Lurah Semar kae Mak. Ayo tak dereke yo. Kang Sekar Gadung lawan kembang menur kang esmu alum win lan oyotan kati kusuma mangambar-ambar wara kuku sing tupa kang kumbalun alun sinawang lera mega bathara aja turu sore kaki ana tema nganglang jagat nyangking apa para kencanane isine ndonga lan tetulak sandang lawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima nggih ingkang mepan wonten ing lapis ireng badan priyangga nggih Kyai Lurah Semar Bandranaya tetugur ana ing sanggar pamelengan mangesti mring gustine kaya tandha katarima brataning Sang Mesuh Budi ana wujuding cahya loro ingkang mijil saking hangganing Lurah Semar guragapan dene sampeyan nampani parang wujuding jalma Sang Semar pamoring sono sinong moyo kinang sedih wenane ngasepi
dene wong ceblek nang sangan sangga rumpit Bapak Yai Lurah Semar aku sing mangken ana apa ing jiwamu aku kok siksa aku kok terus metu teko awakmu Yai kowe alumaya kowe dumati saka alu-almae Semar aduh Kiai kula Cahyamaya iya alumaya lan kowe Cahyamaya dina iki ana gawating lelakon bendaramu para Pandhawa wis lakon tak sigatake tak singetake ana kunjungku kene nanging ana sing bakal nyikara marang aku mula dina samangko kowe sing kudu mrantasi gawe awit aku arepe mangesti karo Hyang Maha Suci supaya bendaramu para Pandhawa antuk ya kuwi ponang Nugraha Jati wahyu kasantosan wahyu keprabon jenenge Wahyu Tejamaya yaine sesemen kaya munggah kayangan ayo iya alumaya Yai menawi mekaten kula dipun wenangaken kados pundi Kyai Semar kowe lungguh ning lampis ya endi sing watake becik watake suci kladenana kowe aja kandha yen to Semar lunga ing pangangkah ben padha lega atine alumaya Cahyamaya dina samangku aku bakal mangesti karo Gustiku maesti ning jiwaku ing pangangkah bisa antuk gawe wahyu Nugraha Jati kanggo Gustiku para Pandhawa Semare konten prayitna Pilyane kandaya Trisukti pengawan Jati Sikro kang kula tuminga acampa samya medali ora kaget gleteng kondo Rahyuan kong menguncang inti pinjang sangat cincil Ladino ngedali wus Kresna Surawyaka Katya Buta Singo